lho sedik kok ya Bu ya. Dipul. Dipul, dalem. Apa njuk nyongke dadi wong tuwa ora oleh ngarep-arep nek anak dedowean aku men iso diparingi to diwehi nggih mboten masalah niku Bu, mboten. Ngono lho. Ning intine kula liakon los nuwun sewu nek tak balikke meneh pancen kewajibane wong tuwa jenengane ngopeni anak. Nggih mboten? Rasah dungkit-ungkit. Ngono? Wong jenengan nalika gawe aja merem-merem kok. Ora hehehe. Sapa sing ngakon ngoten niku Bajal? Gawene ya merem-merem. Ya kudu duwe kewajiban wong tuwa ngopeni anak. Lah perkara sok nek gedhe anake dilalah kurang gemati teka didongaake sing saapik-apike. Ngoten nggih Bu nggih. Tenan iki Pakde. Niki jan penting banget lho. Tak suwun banget karo Pakde Budi sing do rawuh niki. Arep ana anak bejujak, mantu kadang ora gemati karo maratuwa, tolong ampun didongake Allah sebab niku mandi. Temenan, toko dongake sing sak apik-apike, ngoten nggih. Toko sing sak apik-apike aja malah ngonekke. Ngerti ya mbiyen cilik tak pites Mas. Saking gempunge kok. Lanjut saniki jenengane wong dongeng nggih. Niki nek kalih kula mboten ngaji. Wong kula pancen mboten ulama, mboten kiai. Wis po, temenan kula niku bangsa mung kiya-kiya karo kiyu-kiyu. Kene mboten. Bangsa rombongan jaran kepangan lah panjenengan kula niku. Niki dongeng. Lah kenang apa mantu kadang-kadang kok ora gemati karo maratuwa? Balik khasibu angfusakum. Kira-kira dhewe dadi wong tuwa ki wis pas apa durung le dadi wong tuwa. Cocok? Nuwun sewu. Onten mboten maratuwa sing kadang bedak-bedake mantu ana apa ora ngoten iki. Nah, wonge ya teka to. Ya ora semang merem-merem kang ngrungokno kok. Ana. Nalika mantune sukses ngono le ngomongke ora leren-leren. Bodho wingi tekan seprene cok diomongke terus lho. Alhamdulillah jeng bodho wingi iki jan aku ora mikir apa-apa, ngasih ora weruh pasar tunggangan. Ora weruh pasar sepunganu sepuran apa meneh kok salaman belas. Ane kok werna-werna kaya ngono pacitane bodho to Bu. Lah kae iki yo mantune aku sing nukokake lah. Ya to? Oh apa? Lah iya. Hitungane yo mantu siji kae jan gemati malah wingenane ki gawake pitik sak kandang. Ngasih omahku mblek kabeh. Ngajal. Arep ditakoni, "Le mantu sing saka ngendi to?" "Ha sing saka tempuran Magelang kae." Walah. Sapa to? Ana sing kono apa? Ayo nak ipul kae lah. Oh apa iya apa? Ha genah kae hitungane lek njuk dadi karo anakku sing ragil kae to. Waduh. Jan nom iki wong ragil. Bareng ditakoni anak sing saka Harjo Kajon pinten lah saka kono mono ya karo wong tuwa merem kabeh. Kuwi jenengane ya ora apik Kang nek ngono kuwi Kang. Dadi nuwun sewu lah wong tuwa niku teko sifat 3. Napa sifat 3? Nek mboten klintu niku mboten ateges kula ngajeni utawa ngajari nggih niki wong dongeng kok. Sifat 3 niku sembur tutur uwur. Nah, niku temot-temot. Sembur, tutur, wur. Niki mengke bali takoni kan gampang. Mau ngaji tenan po? Ha iya. Kae Saipul ke sing dobleh ngono. Han dobleh apa to? Ayo wong tuwake jare kon sembur, tutur, uwur. Ngono. Ya yo ya. Diceritake. Lah sembur ki apa? Dadi wong tuwa ki sing ahli ndonga. Nyuwun karo Gustine. Nah, ndonga marang pangerane, ndongakno anak, ndongakno mantu, ndongakno putu. Cocok napa mboten kira-kira? Syukur-syukur dalu krasa dawungu. Niki ibu-ibu ki nek bengi do tangi ora to, Bu? Napa? Ah, karo kiai ora basa nguyuh. Pipis. Ha nek bar pipis njuk napa? Turu meneh.
Yo ayu-ayu ngono iku ora cewek barang. Ah, mbok aturan yu. Masya Allah. Ya nek wis wungu ki kala-kala nek mboten ngundur gajal tahajud. Dadi ngeten, nang Indonesia negarane awak dhewe niku Allah kan paring wektu sing mustajabah. Nek Mekah Madinah niki banyak tempat-tempat yang mustajabah. Nek nggon dhewe waktu yang mustajabah. Mula gajal dilakoni syukur-syukur. Anjuk ana sing takon, nek upama kula niku melek ngasik bengi nika diipul. Heeh. Yo ngasik jam 2, kadang setengah 2 napa jam 1, ndak oleh kula langsung tahajud. Oleh, Bu. Oleh. Wong tahajud niku lak ora kemudu turu riyin, Pak. Nek cara Al-Qur'ane nek mboten klintu wa minal laili fatahajjat bihi nafilatal lak ngasa ayyaba asyaka rabbuka maqamam mahmuda. Iki di tengah malam ada sholat tahajud. Bertahajudlah dirimu kepada Allah agar menjadi sebuah ibadah tambahan dan agar kalian semua diangkat derajat dening Gusti Allah. Eling-eling. Yuk takon meneh. Men gamblang kok kula nek ndongeng nek ora gamblang ora lega. Ya kula ki yo kepengin jekipul nek bengi ki tahajud. Heeh, ning piye, Bu? Ning kula terus terang mboten saged ndonga secara ndonga bahasa Arab. Jawabane pripun? Mboten masalah. Berbisiklah langsung kepada Rob dengan bahasa panjenengan masing-masing. Tenan ndonga ora kemudu bahasa Arab. Nganggo bahasa Jawa ya kena, nganggo bahasa Indonesia nggih kenging, bahasa Inggris ya ora apa-apa, wong Gusti ya prisa. Nggih napa mboten? Setuju nggih? Lah saniki dibahas. Ndonga kuwi supaya mandi lan mustajabah napa wonten syarate? Ya, wonten. Nek ndonga ki ambak kudu ana syarat-syarate, Bu. Kejaba nek ngeten iki mulu njuk bareng-bareng. Syarate napa? Siji wong ndonga kuwi suci saka hadas cilik lan hadas gedhe. Timut-timut. 1. Ngaten wong wadon nek gek ngundur gek datang bulan berarti dongane ra patek mandi. Sing nomor 2 wong ndonga niku kudu minimal sak sampunipun ngibadah salat. Baik salat fardu maupun salat sunah. Meloro, timut-timut. Sing nomor 3 wong ndonga niku keadaan berhadap kiblat. Niki nek mboten klintu tertutur dalam kitab Mujahadah Nihadzul Mustaghfirin. Kula njuk kemutan. Sing dipun anggit kalian Allah yarham nek jenengan paling ngertosi Gus Muh Mbah Ahmad Muhammad Tegalrejo. Ngoten. Lah yang ketiga sakwise dhewe kuwi nek ndonga kudu yakin nek Allah bakal paring. Soale napa? Allah niku sifate Rabbana innaka jami'un nasi liyaumil la raiba fi innallaha la yughliful mi'ad. Allah ora bakal mblenjani janji innallaha la yughliful mi'ad. Yakin Bu, kok nek ndonga ku sing yakin Allah bakal paring. Lah sing nomor 3 nomor 3 4 5 huzurul qalbi ngalal marom. Wong ndonga niku kudu konsentrasi. Niki nomor 5. Ajal. Lah sing nomor 6 wong ndonga men iso kesempatan ki Pak D. Sing sekira imbang lan sekira awak dhewe ki mampu. Cara jenengan kok ndonga tak kira Pak mbok tahajud ora tau leren, igen direwangi awan tirakat poso, ning kok bengi ndonga ngeten iki, ya Allah. Hambamu ingin sekali ya Allah punya helikopter ya Allah. Angel Kang nuwun sewu angel. Njuk cara tuku ki njuk arep gawe ngejur gendenge tangga maksude.
Apa le kek mungsuhan karo tanggane. Niku jenenge donga ning sing ora setara. Nggih napa mboten? Ana sing donga meneh, ya Allah. Hamba ingin punya sepur ya Allah lah. Angel sepur ki dituku, Bu. Wong kudu nganggo ril khusus le mlaku, ora nyak-nyakan sak karepe dhewe. Nggih to? Niki jenenge wong donga ning ora setara. Ana sing gampang meneh, nuwun sewu tapi nuwun sewu nggih. Nuwun sewu. Rondo sepuh manula. Wong wis cetha tuwa. Lah kok bengi tahajud ya Allah. Kula niku nek kelingan kene Saipul kok deg-degan ya Allah. Lah, kuwi jenenge ora nyebut. Ya Allah, ya Allah. Manahe kula ke dug-dugan ya Allah. Muga-muga kene Saipul kersa mayuh kula ya Allah. Lah nek wis tuwa ya ngeri lah. Ora imbang ngono lho maksudnya lho ya. Wong sing nom bae antri asik dawa kok. Pun donga nang ngarsane Gustine nggih Bu nggih. Syukur-syukur lah niki donga ki dikanteni nganggo amalan. Syukron bil arkan. Ngoten. Syukur-syukur nganggo amalan. Kanggo perkara. Contoh iki mumpung bulan Suro, nggih mboten? Nah, kan ngertos to? Niki mboten kemudu pas 10 Suro. Tur nggih mboten kemudu bulan Suro, bulan liya-liyane nggih kenging. Ana bocah yatim kok sekira wong tuane pancen ora mampu, ora duwe, celukke nang rene Rene tak kandhani Bu Rene napa? Nih, aku duwe duit 10.000 utawa 20.000 karo dilus-lus, ngono. Wis dongakake Ibu paring ana sehat, paring waras, karo dikanteni ngoten niku luwih. Ono. Dadi bulan Suro barangke sing do duwe duit kuwi ayo karo nggo santunan anak ya yatim. Nggih mboten? Ora mung nggo nyantuni mbokne tok. Kadang ngono. Anake ra santuni ning mbokne santuni jebul iki enom ya genah meneh. Niku wong donga niku nek dikanteni kalih sedekah, dongane insyaallah gampil mustajabah. Allahumma pun wong tua bagiane sembur. Sing nomor loro tutur. Niki ngati-ati melih niki. Tutur niku artine ngandani. Nek pancen anak keliru senajan anake dhewe ya tuku dikandani. Wong keliru kok. Gini mboten? Ning kadang kan mboten anake keliru ora dikandani, mantune keliru le ngandani ngasek cincing-cincing dajal. Ndak waras ngono kuwi. Waro cincing-cincing ngono iki ora ngelingi. Dadi mantune aku seprono seprene tak eling-eling. Gawane mung kathok kolor. Lah. Kuwi jenengane ora tepat. Ngandani iki ya sing duga-duga. Nggih napa mboten? Untung ora oleh mantune kula. Lah nek mantu kula kok kula dadi mantune jenengan diacung-acung ile muni gawane kathok kolor, tetep nek tak jawab, Pak. Ora ngono, Mak. Tak oneng langsung, emosi langsung. Senajan kathok kolor sing penting isine. Ngono lah malah kewirangan sampeyan. Bukti nyatane anake nek bengi dolanan lato-lato. Putune ya gembrayah. Gitu. Tadi nek ngandani barang niku nggih niku wau nganggo duga-duga. Nggih napa mboten? Mula wonten pengendikan nek mboten klintu salamatul insan bi hifdzul lisan. Selamete menungso niku sebab bisa ngreksa marang lesane. Ngono lho Bu. Lesane direksa sing sae. Ngendika ya ngendika ning aja ngasek nglarake mantu putra meneh tangga lan sedulur. Nggih napa mboten? Lho iya. Ya wong kadang-kadang lak mboten, Pak. Kon maca Quran ngendikane wis kuwur. Bareng kon maca sholawat limune ra semangat. Jare nglakoni dosa lho. Kon maca setipar wae ora gelem. Istighfar. Nek muni maca tanggane kok le khusuk gajal. Ayo gelem jujur.
Sing cok gledeng tangga kuwi kira-kira wong lanang apa wong wedok? Cocok, tetep wedok, tetep wedok. Lanang wedok? Kok lanang iki lho. Wedok yu. Wedok. Nek wong lanang niku langka sing glendeng A1. Kula ki ambak niku nek dosa glendeng ketoke ora patek kathah. Wong lanang niku nek ketemu karo kanca niki mung do ngopi bareng, nek mboten poso lho. Nek to, nek poso ngaten iki ora ngopi-ngopinan. Utawa ngerokok bareng. Njuk karo ndongeng kerjaan. Kuwi nek wong lanang. A1 ngoten niku, Bu. Yakin. Wah, kerjaane ngono aku wis arep entek. Melu kelurahan wae ketoke gen ana pembangunan gedung merah putih kae operasi. Ning ketoke wis dipayu wis rampung ki. Ana kerjaane. Lah napa to? Mangkat esuk jam 7 teko hormat tekan sore ngene iki. Lah sing bayar ambuh. Ajare ki takon kerjaan ngawur. Tenan nek wong lanang mung dongeng basane. Ning nggih jujur. Kula nek kon ngapusi ora penak. Jujur tak jujurke. Nek wis suwi kae pancen karo ndongengke rondo pancenan. Ning lak ora glendeng. Dongeng. Sik to yu, sik kita jelas sik. Kok malah mungsuhan to? Dongengke. Dongeng karo glendengke beda lho. Ya ora beda kok. Alah beda. Asa karepe aku silah. Kayak emosi pikirane. Sekono sak gelem e kono. Beda. Ngeyel tenan. Ya beda. Nek ndongeng ki mung dongeng ngene lho. Wah, kae nang Woharjo kena rondo apik ngono. Iki nom lho apik tenan. Aning duwe anak ki ngono sing siji. Aning duwe anak ki cilik. Ayo justru duwe anak cilik karo ngopeni bocah yatim. Lah bojone piye to? Kena mati kuwi. Ngono. Lek tak omongke apik ki lek bojone mati. Lah kaduse teko. Dasar kaduse rada ngincer. Karo landane kuwi lho maksude. Akhirnya kaduse ngomong, gek do ngomong apa? Rondone kok Woharjo kae jare apik Pak Kadus. Kowe ki nek ora gendahke ora semang dondongeng. Lah napa to? Apik apa? Hasilane lak mati. Ya le mati. Ning sing lanang ki le mati ngenes. Dadi ora apik. Kono dopeni lek milu ngenes sak modar kowe ngono. Wis ora wani ora. Niki nek wong lanang. Ane nek wong wadon mboten. Wis muni wong wadon ngumpul dadi siji kok genep wong 5. Wong 5 niku wis ramene ngumpuli sekecamatan kok. Apa nek kok tak delok nika lambene do tipis-tipis ngene. Niki kena dititeni, Pak. Niki ilmu titen wong wadon niki nek lambene tipis apa meneh kok andeng-andenge niki mesti cerewete setengah modiar. Pun, aku kok ngece iki lho. Wong kowe A1 temenan kok ngeyel. Lah mbok titeni. Wong kowe ngilmu titen kok. Lah nek sing ora cerewet kuwi biasane lambene kandel. Lambene kandel, pipine menthuk-menthuk, awake gemoy lah. Kuwi ora cerewet ning duablege ora karo-karuan. Aduh. Wis muga-muga awake dhewe iso duwe sifat tutur sing apik ya yo ya. Tutur ki ya ora mung saka lisan, saka perbuatan. Mula wong urip kula aturi prisa, yuk supayane keluargane tentrem ayom ayem, dokehno syukure, sithikno ngangkluwe, urip bakal tentrem keluargane. Allahumma ning nek urip kok mung ngangkluh tok tekano kapan urip niku ora bakal bahagia, Mbak. Temenan. Kadang ngono wong wadon sing tegel ngono nek sing lanang iki. Wong lanang bendina mung sorang sarungan. Mbok nyambut gawe sing semangat. Aku ki yo kemecer, Mas, kemecer. Delokke tanggane sedulure, kemecer apa makne? Yo kae. Esok sore kacamata ireng rono rene numpake pecekik. Disyukuri, Bu.
Urip ki teko disyukuri alhamdulillah. Mula la ing syakartum la azidannakum wala ing kafartum inna adzabi lasyadid. Jane wis hafal. Wong niki Quran niki sing paling gampang kok. Temenan wong kula ki ya Quran paling mung hafal bangsa ngono kuwi kok. Ning gorono rene ya laris ora karu-karuan. La ing sakartum niki mboten. Wong ki nek gelem syukur nang ngarsaning pangeran, apa yang sudah diberikan oleh Allah atas segala nikmat yang sudah diberikan oleh Allah, kita mampu bersyukur, Allah akan menambah nikmatnya. Allahumma ning awak dhewe nek ngingkari nikmate Allah, inna azabi lasyadid. Siksane Allah sing banget diparingi dateng kita sami. Mula urip disyukuri. Ojo cok ngungkit-ngungkit masa lalu barang. Niki soalnya tahun baru niki tahun sakniki gek ngeri Bu. Nek niki kula gek ngraosake tenan Pak. Biyen nggih Mbah Yai, nggih Mbah Yaine kula, nggih maratuwa kula. Allah yarham Mbah Ki Jumati Abdurrahman ngendikake. Nang dalem urip nang alam donya kowe angger iso ngombe, iso mangan, kowe wis pirang-pirang rahmat. Ternyata sakniki pun tertekan, Pak. Dadi sakniki niki Bu, pun angger dhewe saben dinane tesih ana, saben dinane tesih iso cukup, putra wae tesih wareg, kowe teko alhamdulillah. Lah adapun lain-lainnya niku jenengane kanugrahan. Setuju? Temenan. Aja njuk masa lalune domongke. Saman ki kelingan ora jane. Biyen gek ketemu nang tunggangan ngono ki lho. Lah apa jare nek wis duwe bojo karo aku tukoke gelang, tukoke kalung, amung gelang karet. Lah sing lanang ngenes yo. Nek pancen kepengin sing lanang cepet mati ya terus ora apa-apa ngono kuwi ora apa-apa. Toko dipaido terus kula sing lanang ngenes, gering, setruk. Jane gampang kok mateni sing lanange gampang kok. Digawe ngenes ngono wis. Temenan. Muga-muga niki nggih Bu nggih. Aja njuk ngomong meneh, urip seprono seprene mung tambah anak, ngerti ya kaya ngene ngono biyen aku adipek polisi. Polisi tidur, Pak. Urip ki mung sawang sinawang lho nggih mboten. Lho niki A1 niki gampang-gampangan rembug. Urip niki mung sawang sinawang. Aja duwe pikiran nek dipek pejabat uripe bahagia, nggih dereng mesti. Nggih wonten sing bahagia, ning tetep wonten sing kurang bahagia. Ana meneh sing dipikiran, alah nek duwe usaha rono rene ya semangat, ya tetep seneng. Urung mesti Bu. Sing lanang usahane rono rene ning dilalah penyakite stres. Mumet sampean. Nggih mboten? Ya nek kabar, iki nek kabar lho nggih. Entah hok entah napa wong wadon nggih ning syaraté ngeten tesih enom tur legan. Niki ana kabar, ana kabar. Nek kepengin bahagia uripe, yo nek kepengin happy uripe, kowe nek kabar cerita nek diwayuh kiai malahan. Iki sakmene kae kok ora ana sing cocok iki piye to? Ora payu gitu. Ya wis lah ora apa-apa lah. Malah sing mulane disyukuri. Soale ngeten Pak, niki teko slow mawon nggih santai. Kula niku samar, ya muga-muga awak dhewe mboten lah Pak. Muga-muga nggih Bu nggih. Kula jenengan muga-muga mboten. Wong wis sing ora iso syukur, ancamane bahaya Pak. Ancamane bahaya Bu. Juan ngeri temenan. Nek mboten kelintu niku tenggen hadis qudsi dipun dawuhaken ngeten. Man nek cara bahasa pondok ngeten iki. Man sapane wong lam yardo kang ora ridho sapa man ngala qadai ing atase qadar lan qada ingsun Allah. Dewi-dewi iki ora ridho. Uripe iki kaya gremeng. Walam yasbir. Walam lan ora yasbir sabar lan ora sabar sapa man. Ngala balai ing atase balak lan coba ning sun Allah. Niku dawuh nang hadis qudsi napa?
Falyal tamis. Lunga wae ya kono. Kono lunga wae. Kata niki lho. Minggat wae. Yuk terusane Robban siwaya lurwa pangeran sak liyane ingsun Allah. Lajeng pripun? Kon luru pangeran, kon lunga saka donya, yuk kon luru pangeran sak liyane Gusti Allah. Ajal parjem pripun? Apa kira-kira diwarep melu pangeran Diponegoro? Ya ribet to, Bu. Mulane mulai dinten iki nggo sing do rawuh ditata muga-muga duwe ati sing selalu syukur nang ngarsane Allah. Alhamdulillah. Ngeten Bu, ngeten. Wong kuwi nek kepengin iso syukur onten tip niku cara bahasane, nek cara bahasa doktere niku cara basa medise niki onten carane utawa resep-resepnya. Carane pripun? Nalika ndelok perkara donya dhewe niku kon mresani sak ngisore, ampun sak dhuwure. Duwe mobil, raketang tuwa, alhamdulillah. Senajan tuwa-tuwa, raketang kadang cok macet, aku duwe mobil. Daripada kae tanggaku mung duwene pit motor, mendi-mendi tesih kudanan. Sing duwe pit motor ya tetep alhamdulillah. Aku kok duwe pit motor, daripada kae tanggaku kok mung mlaku seprono seprene ora tuku pit motor. Sing mlaku nggih alhamdulillah, alhamdulillah kula tesih saged mlaku ya Allah. Kae tanggane aku wis mulai tangane nyengkerong-nyengkerong. Mlaku wae wis kanggo teken. Ae stroke ringan. Sing stroke ringan ndelok sak ngisore alhamdulillah ora ayantet. Iki iso mlaku-mlaku. Daripada kancane mun ngatang-ngatang teng ngamben. Niku jane iso syukur dhewe niku. Lah sing ngatang-ngatang pripun? Ya syukur alhamdulillah aku ngatang-ngatang. Ngatange gen ngombe bu. Ngatang ngombe tegal. Ngono. Daripada kancane sing wis digotong. Lah niku pun A1. Nek mboten ya teko nganu Bu. Wong ki nek kepengin syukur mresani putra. Meresani anak niku Masya Allah temenan. Iya ya anak sak mono-mono gedene wis kasih saiki do rampung sekolah, ana sing duwe bojo. Ya alhamdulillah Gusti jenengan paring rejeki kanggo makani anak ngasih do semono-mono gedene. Nggih mboten? Oh niku